Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo arek-arek, kenalno kini soko kelompok Bimo Kondowo 5. Jadi kini nang kene arepe presentasiake hasil mind map soal Bimo Kondowo 5 Yogo nomor kali. Sadurunge niku perkenalno nami kula Jason Ibrahim Gunardi saka kelas 8B absen 16. Kula Alfian Putra Pratama Priliano saka kelas 8B absen 5. Dan kula Mahendra Rafa Tanavaro kelas 8B absen 21. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Mukhafif Maulana absen 23 kelas 8B. Nami kula Dino Kusumayuta Marino Putra saka kelas 8B absen 11. Nami kula Danendra Prawiraan Dinur absen 9 kelas 8B. Nah, arek-arek ing cerita Mahabharata iku Bima nduweni kekuatan fisik sing padha karo 70 gajah. Bayangno arek 70 gajah, saiki opo iku ya? Terus dia ya iso ngendhalino angin. Amarga bapake Bima iki yaiku Batara Bayu, apa dewa angin. Nah, Mahabharata nyeritake yen Bima sedya ing gunung karo sedulur. Papat sawise Barata Yudha rampung. Cariyos punika pacariyosaken wonten ing jilid 12. Mahabharata kanthi ira-irahan Mahaprasati Nika Parwa Bima Setya marang siji sikap, yaiku ora seneng omong-omongan, ora tau adep-adepan lan ora nate jilat idu. Bima utawa Werkudara iku putra nomor 2 saka Prabu Pandhu lan Dewi Kunti. Dheweke kondang gagah, kuat lan jujur. Bima iku ahli dolanan gada lan nguwasani angin. Dheweke main peran penting ing perang Batara Yudha karo sedulur-sedulure. Bima duwe garwa lan anak pirang-pirang, kalebu Gatotkaca, Sutasoma lan sawarga. Oke, seterusnya Bima minangka ing peraga utama ing Mahabharata, putrane Pandhu lan Kanti. Nanging kanthi istilah gaib iku putrane Dewa Bayu sing menehi kekuatan luar biasa. Dheweke dikenal kuat, wani lan setya. Garwane yaiku Dropadi, Hidimbi lan Valandra. Ing Kurangayu ibune Antasena lan Rekatawati, senjata utama yaiku Gada Rucakala lan Paku Pancanaka. Nah, Pandhu dikutuk mati yen dheweke nindakake hubungan seksual. Banjur nyerahake tahta marang Dhritarashtra lan menyang alas karo Kunti lan Madrim. Kunti menggunakaké mantra Sakaresi Durvasa kanggo nimbali Dewa Yama lan Bayu. Banjur nglairke Yudhistira lan Bima. Bima putrae Dewa Bayu dikenal kuat lan tresna lan dianggap sedulur spirituale Hanuman. Bima sinau ilmu lan bela diri saka Baladewa. Amarga Duryodana sengit marang Dewaka, dheweke diracun lan dibuang. Ulah kasebut ngajari dheweke lan nggawa duweke menyang Raja Naga Wasuki. Ing kono Bima diparingi ilmu sakti sing ndekake awake kaya gajah 70. Banjur bali sawise 8 dina.